Audio Jungle. Audio. Preview. Sugeng siang sedaya, langsung malih kali Pulau Widya Nur Hidayah menjadikan acara Pawarta Banjar. Nami wonten acara kita sampean angsal informasi wartos tenggal lan sesuai fakta. Dalan Kecamatan Saka wilayah Kabupaten Brebes rusak lan podo growong. Kendaraan roda loro lan roda papat sing arep lewat dalan iku kudu hati-hati lan waspada. Sampai saiki dalan iku durung didandani karo pemerintah daerah Brebes. Tinggal soal margi risak wonten dusun Parireja sampun wonten reporter saking Pawarta Banjar Mutiara Sari. Sugeng siang Widya, kula nglaporaken wonten papan kedadosan kondisi margi Winci puniki taksi sami kados pinten-pinten warsa ingkang rumiyin. Sapunika kula sareng Siti Khadijah wargi setempat. Saderengipun kula pikantuk taken-taken, Mbak. Nggih, mboten punapa. Punapa penyebab margi puniki risak? Cuaca lan kendaraan ageng dados penyebab utami margi risak. Punapa pangajeng-ajeng sampean kangge margi punipi ngajengipun? Kula nida pemerintah saged enggal landasaken margipun iki supados pengendara ingkang langkungi margipun iki saged berkendara kali aman lan nyaman. Matur nuwun, Mbak. Mbak sampun kula wawancara. Jadi sami-sami. Niki kula sareng salah satu tunggal pelajar ingkang langkungi margi puniki kangge tumuju datang sekolah. Semangga kita dapat. Saderengipun pinten asmane sampean, Mas? Mbak, Nggih, Mas Rafiq, sekolah wonten pundi? wonten SMA ning Bali Hati. Saben dinten langkungi margi puniki kangge datang sekolah, Mas. Mbak, soalipun wonten murgi sanes puniki setunggal alipun kembali sekolah. Purun boten purun kula kedah lingkang meriki. Padahal margipun risak sangat punapa malih menuju Jawa. Marginipun risak lan lincah kula kedah ngaki-ngaki ngalingkung. Margi puniki supados wijang kadang kula kelatun datang sekolah amargi risak. Nggih, Mas Rafiq, matur nuwun. Semanten saking kula wonten papan kedadosan nglaporkeun, ing Widya kula wangsulanken. Inggih, matur nuwun Mutiara lan matur nuwun kali pemirsa ingkang sampun ningali Pawarta Banjar. Dugi ngantos samenika kemauan wartos ingkang kula lenteraken matur nuwun. Audio Jungle.